Om Ilahi. Om Ilahi awik namastu purnama sidhem. Om awik namastu silat mring jewang jagat karana. Sirantandha kawisisaning bisana. Sono sinamung langening wilapa estu maksih lestantun lampahing Buddha. Jinantur tutur katilut-tulut mring rating paradya. Winursitung pupu pramen sikara karantadya tumiying jaman purwa. Mangya tekap kawasananing kubetotan mrurengging. Ora lambang matumpa-tumpa. Marma panggung. Panggunggung sang murwing kata. Sekebyar dumadining wayang purwa. Purwakaning kandhane arik runtuting basa dongeng gunung emusrasa yen linarasaya karaos mulat sari ruang rasa wani wuruhing diri rasa rumong sang rumangsani lir jalma ngila kaca. Jarwe wis rinakup caing carita becik wis gumelar jroning pageliran. Yaiku sejatine amriksane pagelaran ringgit purwa. Surya Candra Darum yang Kartika wis pinurba putrating kawasa. Sahari Aratri Angidri Bawana. Purwa teking duksina gilir gumanti. Teman dadi petanganing dina. Sasi warsi windu kang sarta abad. Redungkulan tangkal tumangkar koyo sinarambun. Kaya japating ngrembyah dadi padhange kutu-kutu walang atoga buron wana miyang Burontaya dadi pranan tanpa wicalan padhang trawan sinaring sang Jepang rendah ingkang arsa membawani jagat mungguing jagat pitantuk mungup-mungup mungguing kalingan mugrabang merngangah lamun kaiksyayaan dilat-dilato bumi saya dangu sumuruk sang Dewang Arga. Katon sebudak kenalan giring ngabang ismu jenar kaperbawan sinaring sang Jepang Basanta. Tanantu katon ijo royo-royo amanggu gunung ingkang biru moyo-moyo. Pucuing gunung kinumelan kendanu kasiliring Prabancana. Lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tanah tawis dangu seleng ngawodasih dene luarsa ngangupaya buga karep Tegal Sawai. Anglur silur tanana pedote sinambi sesindenan mikul karulukune anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samurwangi. Sang Hyang Arkaya tang saya inggil wis katon sinaring jagat kang melok dunung inggih kiblat papat lur kidul wetan kulon. Sinaring jagat kang samya rebut yada rebut teja rebut kekuwung para diritatan wonten ing ngamadani kekuwunging praja ing Darawati yaiku Raka. Lan inggih garis 100 tanantuk kali 1000 jangkep tinega Pranagara Darawati temadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan kaya benawi tinambi ombak samudra binang langun kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakra bisa sawane kineping jurang corong kinepung gua sirung kinarya susuing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisiran Tersasana Jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir Pananduwa royo-royo Karangkitri roe-roering klopo bumi subur masiten mawur satengah tandur tinandur kartu mangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjana ngerangsang langit lenggak-lenggok lampeng kuin mijil saking sendang mening tirtani iline pinara para playune tinambi waduk binendung bendung kinarya angiline sawah yang pategalaning Nurukisma mogal banguleng tetani bebasan datan ana bumi sak cengkah ingkang selo ingun-ingun raja kaya ite iwen sansaya ngrembaka lamun miyang aglaring mangunan lamun wanci sarap surya
samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe. Tatanono carane kandhang nganggo kinanjeng palang lebet tebe saking tindak sansaya sinansaya wada winada ananing mung sinamatan daya dinayan sawiji-wiji wis mepan sejatining jejiban kang pinuji teman mawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya kenging binasake negari ing Dorawati. Kocapa ing mangke negari Dorawati ing Doraka anenggih negari ingkang sampun undang kaluka ing rat panjang kunjung pasir pawukir lo jinawi gembah ripah karo toto-toto raharjo dasar negara kang gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turto adoh kuncarane turto kasusuring mansa praja lah sinten to wau ingkang asta pusaraning adil bangsa negaring Dorawati ing Dwaraka wenange Raden ucapna dosa namaning Sang Nata dosa arane 10 napa wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Nata Prabu Sri Narayana nalendra pepakuning bumi ingkang anggoan jejekaken kautaman risa juga lenggah madaning dampar kecana ora mantra-mantra hiwating Ubathara yayah Sang Hyang Bathara Wisnu Angejawantah binayang bayang sangjaning para Hapsara Hapsari kawis ketinggal wepahan dari sagung kang samya sememo yayah roping samudra ing daratan mewadadan kantun biswanipun anung-anung tetungguling bangsa negaring Dorawati mewah sangjaning para putra sangjaning para kadang nata ing Dorawati anenggih menika warnane satring parang Garuda ya Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka ya Raden Wisnubrata Sadra Pasuryan Nabagus kocapa ing panggi sampun lenggah siniwaka marang ngersanipun Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna datan kantun ugi biswanipun Senopati Dorawati bebeteng negari ing Dorawati anenggih satru ing garba ruci ing Lesanpura anenggih Sang Raden Harya Setyaki ya Raden Tambak Yudha ya Raden Yuyudana ya Raden Singa Mulanjaya ya Raden Wresniwira satru kandhet nyayayat nadyanto teteke Nora Sepirawa nanging kasinungan kaceten linangkung bebasan binatang mendak jinolo menter sinubak bengkung sinuduk putung mila tatan mokal menawi dipun dadosaken beteng wonten Projeng Dorawati ing Dwaraka ingkang lenggah wonten ing pingking piyambak anenggih satring Bidara Kandhang anenggih Sang Rekyana Patih Udawa ya Kresnengkara kocapa ing manggih tidem jinem madaning kawontenan negaring Dorawati ing jawi hambludak gendera rontek umbul-umbul kekiterangan danu yayah mondo ing mangsa labuh payung megar mentri jamur baret ing mangsa rendheng tumbayang rangap kaya jati karaning mangsa katiga Nata ing Dorawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna nampi rawuhipun Pandhita ing Sukalima Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana mewah ingkang ngraka Nalendra Agung ing Mandura anenggih Sang Nata Prabu Baladewa ya Sang Nata Prabu Anamkakrasana ya Wasi Jaladara ya Waning Pinta ya Sang Prabu Balarama Parandring dal tidem jinemadane pasewakan negaring Dorawati nadyan kekudungan tatan ana ingkang ngobah samirana tata lumampah
kabiar sumung swaraning pradangga mewa pangli ing Waranggana sigra amurwani pangandikan datuku mangling wijine pandika sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lesan emas murut ing langit Tinon ning pasewakan
pakan busana maneka warna maneka warna sebak puspiteng udyono miang Pandrasarawa Rokma renggeng manekno wata obro prabanya kang sumirat kenyaring desa leliwaran lergi laci siring tadi limpo kekondo mreng minging katyuping marupa separan mangambar kungas ngepeki madyaning pasewakan tandya Andra kang puspita arum kasiling samirana hamre sekar kadung niwang sukma mangat diluwih ana sasmintaning jagat nun mangke Koko Prabu katuran pinarak lenggah ingkang siketsa sarama jengantiku wonten negaring Ndrawati Koko Prabu Baladewa jagat wasyaning Bathara Wayah Bathara jagat Patih Indra Jaladewati Yayi Ndrawati ya kaya wis ora kurang prayoga mraptaning pun Kakang ing Praja Dwaraka dina samengko iki. Pun Kakang ngaturake salam taklime pun Kakang mugi tansah kunjuk marang ngersaning Yayi Prabu Sri Bathara Kresna Ndrawati. Yayi Prabu Kresna. Inggih Koko Prabu.
Kula pundi karya Cundaka Panglingga Murda amawah ana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung ugi ingkang rayi ing Ndorowati ngaturaken asung pasegan panakrami mugi tansah kunjuk marang rasa jengandika Kanjeng Prabu. Yayi Ndorowati yo. Tak tampa gawe bumbung penggalihipun Kakang. Nggih Prabu. Mboten langkung kasekecakna lenggah jengandika wonten Projeng Ndorowati dinten sakmenika Kaka Prabu Balarama. Ya, kaya wis ora kurang prayoga. Nun mangke Bapa Durna ing Sukalima. Sarawa jengandika ingkang putra pun Kresna ing nata ing Ndorowati. Ngaturaken pambagya raharja mugi tansah wilujeng rawuh jengandika wonten ing Projeng Ndorowati dinten sakmenika Bapa Nemban Durna. Kandang blegodhog manyar-manyar suara gembol sumorante hawalah kamana kang kula keprik kantil buntuting selikur niki ger anak Prabu Sri Bathara Kresna sakalangkung bombong bilawanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sakmenika dupi kula tampi timelan paduka wilujeng sawanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing Praja Ndorowati dinten sakmenika boten langkung ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa ing Sukalima mugi tansah kunjuk marang rasa jengandika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih, Bapa Durna kula tampi karya bumbung rasing penggalih. Mboten langkung kasekecakna ingkang langkung prayogi Bapa Durna ing Sukalima. Nggih sampun mboten kirang kepenak. Nggih. Anak anungan Indita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning mangucap. Nanging kababaro dadi pakarti. Samba Wisnu Brata usuma kilat moko ing marang Garuda. Padha raharja sak praptamu nggir atmajaning sun. Kula nuwun amit pasang limantabe tinebena ing Iladuni dumawahing tawang tuwang Rama Prabu. Sakalangkung paduka miji dhumateng piswanipun ingkang putra ing marang Garuda pun Wisnu Brata dinten sakmenika. Pangestunipun paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna wilujeng piswan kula Rama Prabu. Mboten manggalangan setunggal menapa sawan kula tebih saking rubeda. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkemipun ingkang putra ing marang Garuda mugi tansah kunjuk marang rasa jengandika Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Rama Prabu. Yo. Sira ngaturake bekti kelawan panjenenganing sun wis ndak tampa. Akarya bombong rasing penggalih. Somboran pangestune pun Rama wae tampanana. Nun inggih Rama Prabu. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda pareng pangestu paduka badhe kula cancang pucang weni dumawing wijang rumeketing merdaya andadosaken cahya nercahya daging rah kayuwanan Rama Prabu. Iya anak kula nang Samba. Iya Kakang Patih Udawa ayo ndadekake kaget penggalih ira dene sira ingsun piji ana ngarsaning panjenenganing sun. Kakang Patih Udawa banduk iki Sinuwun Ndorowati pareng paduka miji dumateng biswanipun ingkang abdi kepatihan dinten sakmenika sinuwun ing jawi sanget kuatosing manahipun ingkang abdi kepatihan bebasan pindoro ning Salombo pinanjring alun-alun kumitra carok maras nanging sareng wonten ngarsa jengandika Kanjeng Sinuwun ing Ndorowati tebih saking raos kemarasan sinuwun bainun pareng paduka miji dumateng biswanipun ingkang abdi kepatihan kawula iki. Yo Kakang Patih Udawa. Kadiparan anggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun. Pranata tata rakiting kaprajan negara Ndorowati marata diagi aturna kelawan panjenenganing ingsun. Samendang aja nganti ingkang karempin. Menawi paduka dangu bab tata rakiting kaprajan dumateng ingkang abdi kepatihan. Tartentu sadyotan badhe anguji wani. Para kawula samya sayek seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negaring Dwaraka. Mendhaipun para prajurit kang boten kendhat anggenipun sami gegladen olah krida ing perang. Sawanci-wanci praja paduka katempuing parang muka. Tartentu boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang abdi kepatihan remuk asawana putung sumangga kabandhemna sinuwun bae nunduk mriki. Kadipanan anggonmu matur gawe bombong penggalih ingsun
ora liwat perkara ingkang utama tindakna selawase urip Kakang Patih Udawa. Kula ingkang sampun paduka dhawaken badhe kula saking gojiman ndayana ing kasantosan kinuwun. Ayo nduk iki. Setyaki padha raharja sak praptamu. Yayi Enggar Buruci. Munamit pasang krimantabe tinebehna kula duli dumawing tawang tuwang. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Parang paduka miji dumateng bisaripun Ingkang Rayi Enggar Buruci wilujeng. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga meng pabekti kula kunjuk Prabu. Ya. Ndak tampa ora pangestuning sun namanono. Niki kula punika jimat paripe ndayana ing kasantosan. Ora lepane gak nonggon mulungga Setyaki. Sampun boten kirang prayogi Prabu. Ayo nduk tri. Kula nuwun sewu Koko Prabu. Sak sampunipun lenggah ingkang prayogi ndadosaken kejut raosing manahipun ingkang Rayi Ndrawati dene rawuh jeng ngandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa sumawana paduka bapa Mremban Durna ing Saka Lima wonten ing praja ing Ndrawati Koko Prabu Baladewa Kresna inggih kula wonten timbalan ing ngadhawuh Koko Prabu wale-wale apa praptaning pun Kakang iki ana ing praja Ndrawati dina samengko iki sayekti ora duwe karep pribadi nanging pancen ana bab ya kuwi sawanipun Kakang ana ing praja Ndrawati iki mau bareng karo Bapa Mremban Durna iki mau sayekti diutus dening Yayi Prabu Duryudana sebab ana bab ingkang kudu ndak aturake marang Yayi Prabu Ndoraka ya gandeng pun Kakang iki tinemune taruna lan ana pinesepuh ingkang ndak kanthi ya kuwi Bapa Mremban Durna. Mula Kresna apa ingkang bakal ndaturake mau lumantar dening Bapa Mremban Durna Yayi Prabu Kresna. Inggih Koko Prabu inggih. Kasinggihan mekaten menawi mekaten Bapa Mremban Durna tumunten kula paring dawuh menapa ingkang dados wigatosipun dene paduka Bapa Mremban Durna rawuh wonten ing praja Ndrawati Bapa Mremban Durna long-long endriya mangu-mangu mangunggung kanduhan rimang lerlena tanpa kanen yen ten tulusa amengku sang Dyah Utama Nalendra Muda Iki ngestaken dawuh matur sembah nuwun paduka sampun amiji dhumateng piswanipun ingkang Bapa ing Sika Lima. Inggih anak Prabu matur sembah nuwun kepareng kula matur inggih menika ingkang sepisan sowan kula menika tuwi dhateng kawilujengan paduka anak Prabu Indrawati anak Prabu Sri Bathara Kresna dene ndungkap angka kalih ler sing kados pangadhepipun anak Prabu Baladewa bilih suwanipun ingkang Bapa ing Saka Lima dinten sakmenika sayekti dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados kula menika nandhaken pawarta ingkang sampun sumebar warata wonten ing saindenging jagat menapa inggih kepara siyata bilih paduka menika kagungan putra angkat ingkang kepareng sampun nedeng dungkap dewasa ngibaratipun menika kembang hambabar Gandharum tartentu kathah sakateng kumbang ingkang nedya anecep dumateng sarining kembang menika lho. Inggih Bapa Mremban Durna lakar kaleresan mekaten nembe kemawon kula menika pikantuk kanugrahan inggih menika putra angkat ingkang dinten sakmenika sampun cumandhak wonten negaring Ndrawati.
Dados mekaten leres Nger, leres. Bilajeng ngandika anak Prabu menika kagungan putra angkat. Inggih, kasinggihan mekaten Bapa Durna. Lajeng menawi mboten lepat putra angkat Paduka menika sesilih utawi wewangi inggih menika Endang Laratemon. Nuwun sewu Bapa, sanes tremon. Lah lajeng menapa? Endang Laratemon. Endang Laratemon. Inggih, Endang Laratemon. Yayi Prabu sing prayoga wae. Sing prasaja wae, aja kanthi kaya mangkono. Nuwun sewu Prabu. Kula menika midhanget pangandikanipun Bapa Durna menika kok ndamel gumujeng manah kula. Lah iya. Heeh. Endang Laratemon. Inggih, kasinggihan mekaten. Wah, menawi ngaten cocok kalih ingkang sampun dipun ngendikaken dening anak Prabu Duryudana sartanipun ingkang sampun dipun dawuhaken dening anak Prabu Duryudana dumateng ingkang bapa ing Sukalima. Bilih sejatosipun swanipun ingkang bapa ing Sukalima menika wonten negaring Ndrawati. Dinten sak menika namung badhe nuruti dumateng panangisipun putu kula. Inggih menika pun Lesmana Mandraguna. Nuwun sewu lepat malih. Napa lepat malih? Lepat malih. Lesmana Mandrakumara. Lesmana Mandrakumara. Nuwun sewu kaya kalingan sak ndelok sinetron. Inggih menika pun putu kula Lesmana Mandrakumara. Inggih, kasinggihan mekaten. Inggih, anggenipun sampun pinten-pinten candra menika gandrung-gandrung kalian setunggiling wanita. Sareng Lesmana kula dangu sinten to wanita ingkang keduga saged ngrubuhaken bebeteng jiwa kasatriyanipun putu kula Lesmana Mandrakumara. Piyambakipun menika blaka, bilih piyambakipun menika gandrung kalian putri Ndrawati ingkang winastan ingkang sesilih inggih menika pun Endang Laratemon. Temon. Non Endang Laratemon. Oh inggih Endang Laratemon. Lepat kaya trene keto. Mundahan mika senengane kok kaya ngaten. Lah, gandeng pawartos menika kula cocokaken wonten ing ngersanipun anak Prabu Indrawati marang ngersanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna sampun cocok. Mila lajeng kula menika badhe najahaken mila ngger swanipun ingkang bapa menika waleh-waleh menapa namung badhe angebun-ebun enjang anjejawas wonten. Lilanana sukalan penggalih Paduka kula menika nedya amboyong putra angkat Paduka wonten negaring Astina badhe kula dhawuhaken dening putu kula Lesmana Mandrakumara ngger anak Prabu. Sidhem jroning pasewakan wadya kang tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendratama mangu nanging lerwu sing duka cipta berputi mandana raras sekebiar kataring kula ing kono to wau. Sidhem madaning pasewakan negaring Ndrawati nalika semanten samya midhangetaken pangandikanipun Begawan Durna utusan saking Garing Astina. Nampi nata ing Ndrawati Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna kacapuing mangki. Dadya kendel datanmu badatan musik nganti kaya pratima golek kencana kasaruke kenjaba. Biangarsa tangkeping murka pasiban bono amuk apa tekan dadi darunani. Ora ana macan putri gajeng kemendhun saka menang Jawi amung utusan saking Karang Kadempel. Atmajaripun kula Semar Putra nenggih Kelurah Petruk Kantong Bolong Sumawana Kelurah Bagong ingkang wonten miyak sangjaring para sibo. Wonten minggah madaring Datulih Praja Negaring Ndrawati. Biak-biak kanca nedaya njaluk dalan.
Sinungwati jagat kinari mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ana bali lumut ambraganggang awito denjeng-denjengan jagat pangestu para wayah Bathara jagat Koko Prabu piye dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Bapa Durna ing Sukalima kula kinten bilih wonten nalendra ingkang rawuh wonten ing mriki menika kok kula mboten mangling menika Panakawan Petruk kalian Bagong bela talah menungso ora tatanan ngrusak tatanan kaprajan wae ana sore-sore nggo dak-dakan Panakawan kowe ngene iki mestine Panakawan ngerti wayah Panakawan metune nek goro-goro ora jejer sore-sore kono Panakawan metu wah gurung ngobrak-abrik pasewakan gurung kukucikan gurung guyon aku ora sudi Kresna Koko Prabu mangke rumiyin to Petruk kalian Bagong menika ugi Panakawan Paduka panjenengan menika sithik akeh tautate dipun mong dening pun Petruk kalian Bagong menika kalian pun Kakang Semar Badranaya ngono Kresna inggih oh ya wis timbalana mbok menawa ana wigati tangel lamun kelakoni yen to Panakawan sowan sore-sore kaya ngene iki yen to ora ana wigati mbok menawa Petruk karo Bagong diutus dening Kakang Semar Badranaya ning Koko Prabu lenggeng sekeca ya kaya ora kurang kepenak Petruk kanrong bolong sakwise prapta ning kedaton negara Ndrawati padha slamet sak tekamu Petruk kantong bolong namit pasang kriman tabeh dinebeh nang ngeloduni dumawing tawang tuwang sinuwun bali nepat ning tolak manu inggih pareng paduka miji dumateng wismanipun ingkang abdi ing Kapetrukan dinten sak menika wonten ing Praja Ndrawati inggih kepareng wilujeng sawanipun ingkang abdi pun Petruk kanrong bolong wonten Praja Ndrawati dinten sak menika sowan kula tebih saking Krubeda kalis ing Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Petruk tak tampa kowe ngaturake bekti kelawan panjenengan ingsun ora lek pangestuku tampanana Petruk. Nggih kula pun dinggo jimat. Petruk padha raharja sak praptamu Petruk. Lho nuwun sewu niki kados suwantene Begawan Durna. Ah ya. Konten mriki jenengan salah server. Guneman cara piye? Maksude salah dalan ngoten lho. Durna ki ning jejeran Ngastina, Durna kok ning Ndrawati. Ya sawet ora aku sok markesane anak Prabu Ndrawati kaya Petruk, masa ora leh. Nggih pur, nggih pur. Nggih wilujeng penemban bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Nggih kula pun dinggo jimat. Petruk padha raharja sak praptamu. Sinuwun Baladewa. Ya. Nggih, wilujeng sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestu tampanana. Nggih, kula pun dinggo jimat maripih ndayana ning kasantosan. Petruk padha raharja sak praptamu. Ndara Sentyaki. Ya. Nggih, wilujeng den bekti kula kunjuk tak tampa pangestu tampanana. Nggih, kula pun dinggo jimat. Petruk padha raharja sak praptamu, Petruk. Ndara Samba. Awis Ngubrata. Nggih, wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa tiba sepadha-padha ya Petruk. Nggih. Truk padha raharja sak praptamu, Truk. Sapa iki? Udawa. Oh, Ndrawati Udawa. Nggih, wilujeng Ndrawati. Bekti kula kunjuk. Truk, ya.
Petruk kantong bolong. Wigatine apa kowe sowan sore-sore? Mengke riyen. Bocah niki mang bageke sih. Mengke nek niki mboten mang bageke, mengke nek niki nganti nesu nguyuh sak nggon-nggon. Ya, apa ya kelakon kraton pesing kabeh ambune. Mula niki mang bageke sih. Oh iya. Lali aku men. Lah nggih. Bagong padha slamet tekamu. Gong padha Raharjo sak pratamu. Oh, ya ini kok turu ora. Ngapa to? Timbali sinuwun Kresna kula. Hah? Timbali sinuwun Kresna. Nggih wilujeng sinuwun bekti kula kunjuk. Ya. Kowe ngaturake bekti kelawan panjenengan sun ora arep pangestuku tampanono, Bagong. Nggih, kula pun dika jimat maripe ndayan ana ing kasantosan. Prayogakno. Sampun mboten kirang sekeca. Wah, sapa iki? Kok kaya wong keplenyak cengele. Aja ngawur-ngawur Bagong. Iki aku Durna, Begawan Durna. Wow, penemban Duran Durna. Penemban Durna yang suka 6. Suka 5. Suka 6 sak geleme dhewe. Nggih, suka 5. Wilujeng bekti kula kunduk anu konjuk penemban. Ya pangestuku tampanono. Nggih, kula pun dika jimat. Bagong mundur aja sak patamu. Iki rada keras iki. Praptamu kok matamu. Ana ratu kok karo bature iki ra kena ngono kuwi. Nuwun sewu sinuwun. Kula niku najan to ming derajating Panakawan. Kula niki najan to mung wong ngaceplik. Ning kula niki kere. Ning kula niki luwih tuwa timbang usia sampeyan. Ngono lho. Dadi nek sampean matak-matakke kula nuwun sewu niki niku paningal. Kula niku wong sing paling disembah nek enten ngomah. Ning omah sing paling disembah kok bangga. Wah, tenan kuwi to. Bojoku ndasku kuwi disembah-sembah, dilamakku kuwi disembah-sembah. Jemene mataku to. Lara atiku, kit ati aku. Wong tuwa kok dimatak-matakke ora. Mesthine iki sowan ratu ki sing nganggo tata krama sing sak trepe. Kudu duweni Subasita. Ana sowan ratu kok ora laku dodok. Tangane malang kerik mongko galeke nyemros. Ambune kaya bateng-bateng ora adus kuwi anggina kowe. Ana ratu to jak salaman. Delon tanganmu lho kebak kapal kaya ngono. Nggih ngapunten wah jan wis. Perkara niku wau to? Ya. Wah, jan wis. Pripun nggih? Nggih, nek wonten lepate kula nyuwun pangapunten. Ora mung nek ana lupute, cen pancen kowe iki lepat. Pancen kowe iki luput. Sowan ratu kuwi kudune nganggo Subasita, nganggo kara kang trep, nganggo tata krama sing becik, nganggo tata krama sing bener. Ora usah gelemu dhewe. Sendale ora dicepet. Nggih ngapunten karang niki anyar e. Lah kula tumbas ngene bojo kula. Ya awan-awan bojo kula menika all shop. Apa Wigong? Online shopping. Oh. Gayane bojo. Wah, gaya. Sing lenang kudu gaya. Lah iya. Aku wis pangkas padha dalang kowe. Apa? Mulet. Mburi kaya buntut jaran kan lho. Iya. Rak geleme dhewe ra. Lah iya pinggir tak tipiske no. Lah gelem ora omongan dhewe-dhewe. Nggih sinuwun nggih pun kula nyuwun ngapunten. Lepat kula sing wau niku nyuwun ngapunten. Wis tak pedote semene wae to. Lah ngopo? Iki nek aku janjane aku ana alesane. Aku salaman karo Sinundrawati kene alesane. Oh, alesane. Omongno sisan kok men Sinuwun Baladewa ki mireng men midanget. Ya iya. Janjane iki ngene lho. Sik aku tak takon karo Sinundrawati. Sinuwun Baladewa nek ora percaya. Sinuwun. Apa Bagong? Napa sampean golek penggalih kula jak salaman? Ora. Napa sampean lara ati kula jak salaman wau? Kula jag-jagan, kula ngadu kok ora laku dodok napa sampean golek penggalih? Babar pisan ora Bagong. Kowe rungokke kuwi sing di omah kuwi meneng wae kok kowe. Kowe iki wong-wong kono-kono kok ganyik wae. Ganyik cangkemmu kuwi. Ganyik ya. Oh ya truk ya. Heeh. Nuwun sewu Sinuwun. Salaman menika memujudaken keakraban. Ngoten lho. Antawisipun Nalendra kalih kawula.
Lah nek cecah kaya ngono kuwi, nek si ratune dijak salaman ora lara ati karo kawulane sumeh nggih karo kawulane najan to derajate luwih ndek, derajate dheke luwih dhuwur, ning karo kawulane dibasani, kawulane dihargai. Kuwi Nalendra ki ngibarate titele dhuwur dhewe ya, Tru. Iya. Ngono kuwi. Turna nek ratune ora goreh penggalih, ora lara ati dijak salaman. Kratone dienggo ngadeg dienggo pecicilan kaya kula niki. Tur sartane isih gelem dijak salaman. Isih nampa pasrawungan kula. Niku ateges ratune niku dheweke niku eling nek riyen sing nyoblos niku kawula cilik kaya kula-kula niki. Niku sampeyan dadi aja mung waton wae kowe ora ndek subasita, ora ndek tata krama, mengke dhisik enten alasan dan sebabipun. Walah dalah kok aku malah mumet mungsuh aku. Mumet aku duka apa wedang. Padake ora sak geleme dhewe ora. Wis Gong, wis aku emosi padake ora. Iki urung sepira lho, Tru. Ya. Iki nganti serak suarane ora masalah. Iya. Bukti kula konco sinuwun bola ya tak tampa wis sampan ngono. Nggih, kula pun Jimat. Bagong Padaraja sak pratamu. Ndara Werkudara wilujeng ora ana. Ndara Werkudara. Lah sapa to iki? Ndara Sentyaki. Ndara Sentyaki begini wilujeng Ndara bekti kula konco. Iya, tak tampa wis sampan ngono. Nggih, kula pun Jimat. Bagong Padaraja sak pratamu pangestunipun Sinuwun Darawati udu ya nyok udu. Ah sapa neh? Ndara Samba suarane padha. Sono iki nek swara ki sing beda. Potensio. Lho suarane Kresna ki larasane 6 misale. Terus suarane Samba ki larasane 3. Dadi le dalange le nyuwara ki sesore nyuwarake Samba ki dadi galong patete. Ora masalah ngono. Nggih, Ndara Kusuma. Sapa to? Kilat Maka Kusuma kilat. Ndara Kusuma Kilat Maka wilujeng bekti kula kunjuk den. Ya Bagong tak tampa pangestu naman. Nggih kula pun dinggo Jimat paripin sajen kasantosan. Gong, slamet kamu. Sapa iki? Patih Udawa. Patih Udawa. Ya, metu Jawa. Lho. Ora sak geleme dhewe kuwi patih kuwi wong nomor 2. Ah wong nomor 2 kuwi bolok kowe. Temen rolling gelas. Oh. Padake ora iki kanca dolan, kanca akrab ngalor kidul ngulon ngitan riwariwi karo Patih Udawa kuwi. Iya. Percaya, Pak. Wis slamet Ndara Patih. Pun panen apa mriko? Ya. Ora panen apa-apa, Gong. Sawetara aku ngenteni udan kiriman udan ora teko-teko aku nandur tela. Wah, nggih apik. Tesen apa? Karek gagange arep apa kowe? Iki nek ora patih tak jak gelut mau-mau wedhus kok. Lah menungsa tawani gagang tela iki padake wedhus ane mendem malah ora. Petruk kanrong bolong wonten timbalan sinipun. Kadiparan sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa gawe kaget penggaling sun. Inggih sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya. Ingsun tampa pangestuku tampanono. Nggih. Dungkap angka kalih kula menika parang badhe matur. Kula ngaturaken tebah Siti Sekul sak lawuhipun. Ora ngleceh iki isih sore. Isih sore ya nyuk, ya leng celeng. Kresna wonten timbalan tak larake metu mengkir iki men. Iki pasewakan dienggo unen-unen sing ora sak trepe ning pasewakan. Sing ora sak trepe ning Datulaya. Nggih. Nyun pamunten. Kula ngaturaken tebah Siti Sekul bintuling ron kula purun tambu beli wonten lepat kula. Anggen kula monjo atur marang ngersanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Petruk ora dadi ngomong. Nggih. Sowan kula menika sepisan tetinju dumateng karaharjanipun Mara sepuh kula Sanata Prabu Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Gleleng dumeh entuk putrane Sinuwun Kresna wae Purantawati padake ora. Gleleng Petruk anak ratu. Kowe meng anake Semar kowe meng kere. Matamu Petruk.
Pawai dhewe padha-padha le kere kok. Kowe karep entuk Purantawati kowe ku uripmu mung grantes wae. Berasmu ku mung entek wae. Padahal bendina kowe mung diuyak-uyak kredit. Ciduk barang mbok kredit. Ayo saking ora duweku kaya wah seneng rega 5.000 dadi rega 15.000 mergo to kredit. Ayo wong ngangsur kaya wasenera. Ndungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula menika dipun utus dening bapak kula Nyai Semar Badranaya utawi wong atuwa kula Nayantaka utawi kakekane Ismaya. Hus. Kakekane kok kakekane. Iki nek sing piantun Semarang ngene kene kowe digeguyu lho kowe. Kakekne Ismaya. Bilih sowan kula mriki menika dipun utus dening bapak kula Semar supados nanjaken marang Resa jengandika Mara sepuh kula agung Indrawati Sinuhun Prabu Kresna menapa kepara saestu bilih jengandika Sinuhun Kresna menika kagungan putra angkat kagungan anak angkat ingkang wewangi sesilih endang lara temon holik. Piye wetu napa jenengan kagungan putra angkat ingkang sesilih endang lara temon holik? Ora nganggo holik Petro. Sampeyan ratu ora ngendika sageleme dhewe lho. Ora nganggo holik. Endang lara temon. Lagi kira Sinuhun Kresna ngendika holik to. Lho jelung ngono kene. Sakmu dhewe. Endang lara temon. Ah nggih, endang lara temon. Ya pancen kepara nyata Petro. Anakku endang lara temen wis cumandhak ana ing negara Ndrawati. Nggih. Wis ndungkap dewasa ngibarate kembang ambabar Gandhara. Mbah, menawi ngaten cocok trep lan judul kalian ingkang dipun dawuhaken dening bapak kula Ismaya. Sebab bapak niku nggih kagungan putra angkat. Lho. Bapakmu uga ndarbeni putra angkat. Nggih. Sing duk rikala beberapa tahun kepungkur lae bapak nemu teng musala nalika bapak ajeng salat magrib. Kuwi ora cengengesan to iki Semar iki padha dikira Semar iki ora salat ngono apa piye? Semar iki salat. Wah agamane kenthel Semar iki. Iya betul. Nalika semanten bocah niki ditakoni kalih bapak. "Le, kowe anake sapa? Bapakmu sapa? Jenenge sapa? Ibumu jenenge sapa? Nek ibumu isih enom tak peke." Ngoten kalih bapak. Ki elek iki Semar iki ya weh ngono tenan kok ngendikane bapak ngono ku. Ora mawas karo bojone. Simbok kanastren ayune ora sebene kok aku wis seneng ngono. Weh ngawur ah. Elek kowe ya. Wis padha-padha elek wis ora sado padu ngono lah. Bocah niki takon karo bapak. Jenengmu sapa? Wong tuamu ning ngendi? Omahmu ning ngendi? RT ngendi? Alamatmu ngendi? Dukuhmu sapa? Mbok menawa aku kenal. Bocah niki mung meneng wae mung tilu kaya wong ora ndidit nika lho Sinuhun. Iya betul. Nggih. Ndareng ditakoni kalih bapak. Kalih bapak niku bapak niku wangsul riyen njupuk sego. Lawuhe komplit, ten niku wonten rendang. Wonten sate ayam bluro. Kados sing ngeten wetan mriku wau. Iya betul. Nggih. Etan mung ngendi kene ya. Wis bingung sak karepmu. Enten melih acar nggih enten bakso. Wes pokoke komplit dipisung-sungake kalih lare menika wau. Kok sik to. Kyai Nayantaka kok iso duweni utawa iso misung-sungake panganan kang kaya maklum pas sekarang niku pas niku tangga kula ewuh. Dadi bapak niku njaluk. Lah bapak niku pas rewang. Lah sore-sore wayahe ngaso adzan magrib bocah niku nemu bapak niku nemu bocah niku. Lah sareng dipun dahar, sareng dipun tedha. Maeman ingkang dipun pisung-sungaken bapak dumateng lare menika wau, bocah menika ngendika. Nepungake dheweke boten ngendika enten iki. Kula ngelih pengin nimbuh ngoten niku. Bocah ki ngelih tenan kok. Mengko wis rong cething sego niku pun rong cething. Imbuh melih. Lah sabare imbuh niku bocah niku lagi purun omong matur kalih bapak.
Kula menika mboten gadhahi jeneng Kiai, Kiai Nayantaka. Lilanana suka lan penggalih kula. Paduka badhe kula suwitani. Kersa mbok bilih paduka ngangkat kula minangka putra angkat. Terus bar niku Bapak Sulu. Kotake tok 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 tok. Terus enten sing ngoten niku. Terus enten swara sing mareka den prayitna semuriris. Semuriris kok bali. Oh, ngoten niku. Terus enten swara gong. Iya. Nggih, kula cethane sisan. Niku kasunyatan niku. Njur niku kalih bapak kok bapak niku ngrasa mesake, ngrasa prihatin nyumurupi bocah niku kok lolo kahanane, ora duwe bapak, ora duwe biyung. Kalih bapak niku dipek anak, tumuli dijenengke Bambang Senet. Senet. Bambang Senet, SENET. SENEDH. Senet pun mboten sak. Senet ngoten mawon pun dipun paringi asma kalih bapak Bambang Senet. Lah bar niku terus enten sing ngonekke sampah. Tok-tok jleng. Tak ndut ngoten niku. Sineksen jagat sak isinipun terus sakniki mambu jero. Ora nglece to, Truk, matur rak bandem malah ora. Iya. Lah, bapak niku nggadahi putra angkat iki kula wau. Tahun-tahun, tahun demi tahun, masa demi masa dilalui oleh adik kula Senet menika kula wau. Rayi kula pun Yayi Bambang Senet menika nedeng dungkap dewasa. Lah piyambakipun gawe kaget penggalih bapak. Wong bapak niku lagi ora deduwen mara-mara Senet. Pak, kula kepengin rabi. Bapak sak nalika mlayu teng kamar mandi. Ngopo Petro? Nguyuh. Lho. Apa ora kaget lho mengke riyen bapak nguyuh riyen medal saking kamar mandi, langsung bapak kaget jeglek semaput mlebu ICU. Niku mergo bapak kahanane lagi ora deduwen. Kok anake langsung njaluk rabi, mongko urung cetha sapa sing disenengi karo Senet. Mongko Senet niku bocahe ora tau dolan, Senet niku bocahe ora tau metu. Ngene disawang niku kulite nganti putih kaya kelir niki lho. Mergo sangka ora tau metu, ora tau kena hawa panas, ora tau kena srengenge. Niku. Lah bapak niku bingung, lagi ora deduwen. Mongko gareng nembe bar di PHK. Monggo usahane Bagong mandeg, kayune mandeg kabeh, pabrike ora nampa. Lah ora jeglek pikirane bapak. Ora. Ngono itu langge kaya pikiran wong tuwa wis mikir ke anak pirang-pirang. Lho. Semar iku ngurusi anak telu. Begundal kabeh, iki tambah siji. Ning untunge iki siji si Senet iki mboten begundal. Manut kalih bapak. Kan ngene-ngene kan nyambut gawe ngene-ngene manut. Ning nggih niku mung teng jero omah. Lah bapak niku takon kalih Senet, kowe iki janjane seneng karo sapa kok nganeh-aneh timen? Mergo kowe iki dolan kowe ora tau, kowe iki serawung kenya kowe ora tau. Kok kowe malah matur karo bapakmu nek kowe arep rabi. Aku nate serawung kenya. Meneng kowe. Kuwi lagune Bronjong wis. Masa kuwi lagune Suwargine Pak Tono kok ya ora. Lah iya kuwi rak gending-gendingane Bronjong to. Heeh. Lah iya. Lah niku sareng didangu kalih bapak Senet niku bloko. Kula niku tresna kalian putra Indrawati, sesilih pun indang lara temon bapa. Langsung bapak niku suluk meleh. Ngono wae to. Nggih. Kudu kuwi saiki suluke Sena gumregut padoning nate. Ah ngoten niku. Weh, ada-ada Werkudara. Iya. Ngoten niku. Terus bapak niku kaget meleh. Lah kok kowe iso kenal karo Endang Lara Temon Senet Bloko? 3 hari kapengker wonten ing Malem Sukra Kasih Yogyakarta. Ora ngawur gak aku. Sukra Kasih Jemuah Kliwon nggih. Wonten ing Malem Jemuah Kliwon. Senet matur.
kula diladeni dening sawijining putri sareng kula dangu putri menika putri Indrawati atmajanipun sinuwun Kresna. Bar niku bapak ngendika, bakal tak turuti waton Petruk sing gelem tak utus. Anak-anakku sing gelem tak utus ning negara Indrawati nembung nglamar atmajane sinuwun Kresna. Krungu niku anu gareng langsung delik teng sarung kula. Dalah kula nggih kaget, kula ngompol gareng kuyuwan. Bagong ngertos ngoten malah imbuh ping 3. Wah, mboten gara-gara. Ayo nganti aku suluk kowe anggarane ada ngala klekus. Nganti bingung lek ku arep minger terus. Iya. Tak lirih-lirihke, nek tak loske kok malah mak ngono. Ya ora masalah wis ya kuwi resikone nek wong kokean madang. Nek karang panganane enak kabeh iki mau. Ya ora masalah. Lah iya wis luar biasa. Pisungsungane enak tenan. Modar ora kowe. Ngopo kok ngidak sekrup aku. Ning kraton kok ana sekrup barang. Lah iya kowe mak klunthing kowe mau. Lah iya. Mila malih-malih menapa sinuwun? Soh. Ya kene to keselak kodhok. Sowan kula menika namung badhe ngebun-bun ninjang anjejawa sonten. Lilanana suka lan penggalih paduka sowan kula menika badhe andhodhok kori. Korinipun kori paduka badhe kula kinang gambir kelawan suripun. Lilanana suka lan penggalih paduka atmaja paduka pun endang lara temon. Badhe kula boyong tening Karang Kadempel, badhe kula dhawuhaken kalian adi kula inggih menika Sisenet. Menawi dipun paringaken kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa bebendal jalaran menawi ngantos kelakon adi kula Senet menika dhawuh kalian endang lara temon menika ateges paduka sampun ngraketaken daging ingkang renggang nuntumaken balung ingkang pisah. Kekadangan antawisipun Ndrawati kalian Karang Kadempel menika saged lebih rumaket malih. Ing mriku sak mangke badhe dipun wontenaken reoni keluarga besar. Besan Karang Kadempel Semar CS Kresna Ndrawati. Ora ngawur gah aku. Nggih, liana sukulan penggalih menawi dipun paringaken kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan. Ewa dene semanten boten dipun paringaken alasan lan sababipun menapa kula nyuwun katerangken gumatro. Pun cekap semanten atur kula wassalam. Ngapa dadak nganggo ngene, Pak? Carane ketoprak lho ngene. Nggo dadak digaret barang wis medhun dhewe ngono to. Jagat pangestu karo wayah Bathara Jagat. Petruk, Nun. Bingung nggonku bakal mutusi sebabipun Bapa Durna rawuh mrene uga kepengin nglamar kelawan anakku endang lara temon. Niki niku. Iya. Lah kok iso ampuh timen Ajeng didhawuhi kalih anakku Ngastina, putra Ngastina ya kuwi Lesmana Mandragumara. Weh, lah dalah. Nggih. Gong. Bali le. Ngawa Bali. Ora entuk gawe. Sebabe kalah dhisik karo Begawan Durna. Ngapa bukan Durna? Arep nglamar karo endang lara temon. Kok sik diteliti sik. Arep dirabeke karo sapa? Durna wis ndek jaran lho, Tru. Mbok menawa jeleh pengen ngicipi menungsa, sak gelem ora. Jeleh sing amba-amba. Sak gelemmu dhewe. Gak aku. Kok sik arep dirabeke karo sapa? Ndara Lesmana Mandragumara. Wah, tak urus iki, Tru. Caca muntap lir kinentap duka yayah sinipi. Mundur. Ya. Netra kocak ngundarandir. Bagong maju. Nggih. Mergane mboten mundur. Iya. Sing jeneng maju kuwi ora mundur. Lah nggih. Nuwun sewu kula kepareng matur sinuwun. Kowe arep matur apa? Nuwun sewu. Teka niki rawuh mriki. Ajeng napa? Mbutuhke kelawan anakku endang lara temon bakal didhawuhake kelawan Lesmana Mandragumara. Kula nuwun sewu. Njan pirsa napa mboten kawontenane Lesmana Mandragumara?
Mesti wae aku ngerti wong aku saben-saben swara Ngastina. Dheweke mesti maturake sembah karo aku. Lah, sampean ngertos nek Lesmana niku kocluk. Iya. Lesmana niku nadyan anak ratu ning nuwun sewu rada. Piye to? Sampean rasani roke. Kula mawon sing merasastake. Lesmana niku nadyan anak ratu ning rada. Yakin niku. Lho. Lah napa enten anak ratu kok melu parkir nang pasar prit-prit nganggo rompi werna ijo wae. Terus nariki 2000. Mboten enten critane ngoten niku. Anak ratu kok melu parkir ning parkiran. Wah, sampeyan nek ngerti kanane Lesmana niku saben sore niku mesti ngabari kula. Bar magrib niku pun ngebeleh kula. Kula dijak nyuluh putul. Arang usume ngene iki. Iya. Kabar nyuluh putul niku Lesmana niku ngawe kanca-kancane. Sasat kok nek ming nongkrong ngopi teng Cakruk. Wah, lha Lesmana sing jeneng anak ratu sugih bondo sugih bandu. Dolan wae Mercedes Benz tumbakane, Pun. Ah kula niku nggih kerep ditari. Kowe ditari apa karo Lesmana? Gong roke-roke. Aku kula wegah, mongko kula ngrumangsani kula iki wis tuwa. Sing ngoten-ngoten niku wis ora sak trepe nek kula lakoni. Niku kanane Lesmana. Mboten mung crita niku tok. Nek kula gelem blakake enten mriki. Lesmana niku luwih bosok tinimbang napa niku gebyaripun. Dan tata lair Lesmana menika sugih. Lesmana menika nggadahi derajat pangkat. Menawi Atmaja jeng ngandika sang Endang Lara Temon menika dipun boyong, tumuli dipun dhaupaken dening Lesmana Mandrakumara. Tartentu ing mangke Endang Lara Temon nggadahi derajat pangkat, nggadahi brana picis. Ning nuwun sewu, tata lair bahagia, tata batin uripe Endang Lara Temon niku ngrantes. Merga apa? Endang Lara Temon nalih Lesmana Mandrakumara mung dicepaki dhuwit. Ora ditresnani kanthi sing lahir batin, ale Lesmana mung ditinggal maksiat, ditinggal medok, ditinggal main. Niku. Ngono, Bang. Nggih. Mboten percaya, nggih monggo, mboten percaya mboten masalah. Wong kula sing kerep ngancani. Kula nggih sok kerep dibayari padake ora. Le jajan es teh niku lho, udu wae padake ora. Niku nek sampean ajeng milih mangwenehke Begawan Durna monggo, nek ajeng bahagia secara luar tapi apa tersiksa di dalam. Lesmana niku najan ngoten niku KDRT. Malah sabetke perbatang remuk dadi kondhok mlebu UGD malah Atmaja sampean. Niku ning nek sampean paringke kula dirabekke kalih adi kula si Senet. Nadyan nuwun sewu, Senet niku ora duweni apa-apa, mung anak wong tani, mung anak wong kere. Ning pasuryanipun Senet menika mboten kok kula ngegungke. Ning pasuryanipun menika baguse ngedapi-dapi. Ngoten ya. Baguse ngedapi-dapi. Tur nuwun sewu. Secara garis keturunan nek sampean maringke anak sampean teng Lesmana Mandrakumara, nek nganti Endang Lara Temon meteng merga bapakne Lesmana, anake Endang Lara Temon lahir gedene dadi kocluk. Lah, sinten sing tanggung jawab? Ning nek sampean panehke kula rabek kalih Senet. Bapakne Senet, anake mijil bagus. Nek wadon ya mijile ayune ora sebane. Spek bidadari. Kurang napa? Nadyan ta wong ora duwe ning secara garis keturunan, aduh nuwun sewu, secara garis keturunan menika saged dipun pertimbangaken. Nika nuwun sewu. Nek sampean ajeng pilih tata lahir bahagia ning tata batin tersakiti, nggih mang paringke Begawan Durna rabi ali Lesmana. Nek nek pengen bahagia luar dan dalam, mang paringke kula rabek kalih Senet sinuwun. Turna ila panalinganira lumajaring ratri.
linenggak cangganira kapisanan aning marang Brontoyuda lole astaka swala swara pritapa somarante hawala gamana kula prikante bututing selikur perkensong warudaya pak bu bolong kali codhe sapa sing gawe lambo pamurang tata kowe Bagong menungsa ora tatanan oh iya menungsa ora tatanan kowe mau ning piye kowe mau muni piye sing keri dhewe cangkemmu mau piye lah muni apa kula ora muni apa-apa kok mbok menawa muni ya mung muni maktut karang kula niku ngentutane ngentutan nek diandrake wae bot-bote dadi pengempul kudu ngentutan ngono kuwi mantuku kae sansaya wae suarane ora apik-apik babar blas anggere ngene ngono mak pleketrek ora resik lho suarane iki dadi kaya ketutan sak wong-wonge ngono ketutan sak wong-wonge iku sak geleme dhewe weh tenan iku apa kowe ngina karo Lesmana Mandrakumara kowe ngandhakake nek Lesmana kuwi wong koclok Lesmana kuwi wong sing kleru pakartine nek Lesmana kuwi wong rada setengah kopling lah iya apa ora iya apa ora Lesmana ngene iki iya apa ora iya ning aja diomongke nang kene mergo kuwi wadi tumraping Lesmana Mandrakumara nek nganti sapa sing ora ngerti nek Lesmana kuwi ngene lah kok kowe matur nek Lesmana ngene oh wirang bebarang aku Kang sing wirang bebarang aku ki simbane sing ngomong karo Lesmana ki wis kecilik gula wentah karo Lesmana ora tau gek Lesmana nyentak karo aku jaman kadang kalau sok njaluk jajan arep simparante duit oh gitu nggih kula paham ning nuwun sewu pancen tata napa niku kasunyatan Lesmana niku cahe rada ya ning aja diomongke nang kene mergo wis makaping-kaping merambah makaping-kaping Lesmana ki arep nggayuh suwijining wanita ora bakal iso kelakon ya ming mergo wurung kalah karo sing bagus-bagus kalah karo sing waras kalah karo sing duweni derajat pangkat Lesmana kuwi anak ratu lho Gong Lesmana kuwi anak ratu aja mung pok embe sak geleme dhewe aja pok ina sak geleme dhewe wong jawuh ngeten niki tinembane sampean suarane entek monggo sesuk bengi isih mayang kirong bengi ngedur sampean pun saniki ngeten mawon aku barang padake ora saniki ngeten mawon lenang ijen medal Jawi kula diadaki kadigdan sampean wah udur nang kene papan uneter kadigdan medal Jawi kula diadaki kadigdan sampean penemban dhisik atuh ya mungso tatanan kok isih nyenuk eneng kene sak gelem kula madake ora ngaso bar gambleh cangkeme iki ya leren oleh ngombe ta oleh ya wis tak ngombe riyen nek mrutune wedange katut neng cangkem ajan keparat kok isih neng kene kowe iki kakangmu wis metu Bamadurna wis metu Koko Prabu Baladewa wis metu kok kowe urung metu lah metu kok dipaksa ya kudu sak geleme no ya riyen wah jan kula tak ningali kraton Ndoro weh baleke anyar lho kok pengerete maon nih wah ora sida berwibawa kok Ratu Gong Binetara kok apa pengerete maon nih sak gelemku ta iki serik ngono kuwi ngopo wah mboten niku wis kono metu kok ora sudi nyawang remu nggih nyuwun mamen nggih sinun yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ndara Samba Wisnu Brata nyuwun pamit ya Bagong ati-ati aja kaya bocah cilik Ndara Sentyaki nyuwun pamit ngati-ati Bagong aja kaya bocah cilik Patih Udawa njaluk pamit
Yo ngati-ati Gong aja kowe bocah cilik. Nem njaluk pamit nem. Inggih Ki Lurah ngatos-atos sampun kados lare-lare. Tambah ayu kowe, tambah ayu. Inggih Ki Lurah matur sampeyan nuwun. Awit menika saking skincare ingkang paduka paringaken dhumateng kula. Ha iya. Ajeg dienggo nek tangi turu ki nggo raup. Inggih. Serume aja lali dioleske wajah nek baratus. Oh kuwi lho. Inggih Ki Lurah. Aisedomu isih ora tase. Nek entek ngebel aku ya inggih. Ha lumayan bayar aku gender. Wes ngoten mawon kok saya simpel ora. Wadak ora ampun kula nyuwun pamit ya sing ati-ati. Ndara Samba nyuwun pamit ya ngati-ati. Ndara Setyaki kula nyuwun pamit. Ngati-ati Bagong. Pate Udawa kula nyuwun pamit. Ngati-ati Gong. Nggih ampun, soalé nek mboten kula ndhak Durna nika mung bakal ngubek-ubek katentreman negara Ndrawati. Iya, aku ngerti. Nggih. Nek mboten kula nduk, Pak, malah saya ngombro-ombro. Monggo niki pun jam 11 mun kudune pun wancine limbukan. Iya. Pun kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati nggih. Ndara Samba nyuwun pamit. Nyuwun pamit karepmu ora karepmu. Waduh. Iki wis krasa iki wis ora. Ndara Setyaki nyuwun pamit. Yo hati-hati. Ndara Udawa nyuwun pamit bola bali ngapa. Sekarang ya nuwun sewu lho niki kula blakane mawon. Kula ora arep bosah-basah. Bosah-basah. Anu basa-basi. Kula ora arep njaluk pamit bola bali wis. Kula blakane mawon. Mengke ndak kula mungkur saking mriki, mengke malah jenengan ngrasani kok mengke malah jenengan perkewo kalih kula. Perkewe nggo nendi? Wah, Bagong mau kok metu kok aku lali ora nyangoni ya. Bangeten mongko Bagong kae dhisik ngemong wis enek walange kok wis enek walange malah. Bagong dhisik ngemong karo aku kok arep tandang nyambut gawe kok aku ora nyangoni ya. Bangeten temen aku ki ratu-ratu apa wis ora ana. Apa mboten beto ya? Ora. Ning Datulaya Pasewakan Agung kok nggawa dit. Ndara Samba ora wis dicegati ora. Ndara Setyaki Ora gowo. Nyo, jotos kok. Kok keras iki. Pate Udawa gagang tela kae mau. Wes gak ora. Mboten maringi tenan iku. Ora wis metu ngono to. Ngreget-ngregeti. Nggih, siap. Nyuwun pamit sih, Lho. Yo, Ndara Samba nyuwun pamit. Iya. Ndara Setyaki nyuwun pamit. Yo. Pate Udawa nyuwun pamit. Yo. Pun, nyuwun pamit ndak kedawa-dawa. Yo. Udawa ngopo? Ngesah ambune iki. Pripun Sun? Isih mampu wae lah dalah. Gong. Rene. Wah, jan wis ora ngentut ora tatanan sak geleme dhewe. Nggih ngapunten kok ya Karang ya. Yo Rene. Jan ana angin kok digiring ora. Senengane kok ora. Ana kawan sak geleme dhewe ngrusak Pasewakan. Senengane kok ora. Setyaki Boten dibalat. kaya wis purna jejiban dina sak mengko iki. Kae gesan lho kae lho. Migat. Nggih, tak ngitung, Dik. Migat wis. Nggih, pun pamit. Gandeng wis purna jejiban Pasewakan dina sak mengko iki. Setyaki Boten dibalat. budal kang padha sibu ingsun kundur kedaton. Lodol ki staken damu. Ora iki wonge wis ora ana kok isih enek suarane wae. Gula sinuwun. Oh lah cah edan. Ngapunten dah. Ketrucut e. Kula empet ket wau sonten. Wis ora dosak geleme dhewe nak. Nggih ngapunten gitu. Setyaki Boten dibalat. budal kang padha sebo ingsun kundur kedaton.
Lono ngestakaken dawuh bareng nyuwun pamit padal pasihan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya Srana dawuh maneh, Setyaki. Purna gadining parengkilan. Kawisah saking Mandrawa tindak nyosang Srinata jog saking damar sono kinapit gambaran gading. Kadaraken sang jare para Banjedi manggung tanggung Jaka maloro-loro ingkang samya ngambil upadane keprabon. Kawisah saking Mandrawa tindak nyosang Srinata kadya gagak lelumbungan sandrani.